siang. Kula Alanisdia Christian saking kelompok 3 kelas gangsal A. Para pamirsa, ing Kutha Solo kathah jajanan tradisional. Salah satunggaling yaiku serabi. Ingkang badhe kita rembak inggih menika serabi sorong genen. Kutha Solo inggih menika kutha budaya. Kathah jajanan tradisional, salah satunggaling yaiku serabi. Dinten menika kula bakal tindak wonten ing panggenan serabi sorong genen. Serabi iki dudu mung jajanan pasar lumrah, ananging warisan kang gawe enake ilat. Pundang sekture kang alus, pinggirane kang kemeriuk lan rasa gurih santen kang khas. Ayo para kanca, kita mirsani carane damel serabi. Para pamirsa, serabi Solo iki duwe sajarah kang dawa, ngrembaka kuat ing budaya kraton. Nanging kang ndadekake serabi kondang salah sijine yaiku serabi sorong genen. Kang jarene wis ana wiwit taun 1991. Ibu Rini menika generasi kaping kalih. Jeneng sorong genen dhewe dijupuk saka margi dalan panggonan serabi iki wiwitan madeg. Beda karo serabi saka daerah liyane, serabi Solo iki duwe ciri khas, yaiku wujude bunder cilik tanpa diwenehi juruh. Serabi sorong genen iki nduweni varian rasa klasik kang akeh disenengi para pelanggan serabi Solo, yaiku rasa original utawa polosan lan coklat mesis. Dimaem nalika adem enak, apa meneh pas anget-anget rasane luwih enak. Saiki aku menyoba varian sing coklat mesis. Tekstur alus kang lumar ing ilat, rasa gurih santen kang kuat, lan disenggol rasa legi. Serabi Solo sawijining warisan kuliner kang patut dibanggakake. Yen panjenengan tindak menyang Kutha Solo, mesthekno ora ngliwati enake serabi legendaris iki. Serabi Solo dudu mung jajanan. Ananging serabi iki bebono rasa saka Solo. Kanthi bungkuse kang khas digulung godhong gedhang, serabi iki asring dadi oleh-oleh wajib kang digawa mulih dening para wisatawan. Menika kula kalian rencang-rencang badhe nyobi serabi sorong genen.
Menika ingkang saged kula andharaken saking Kutha Solo, Jawa Tengah. Kula Alanis Diar nglapuraken sugeng siang lan ngantos kepanggih malih.